Yo, Jiro lupat. Untukmu cepat. Ihi. Done ngendi makhluk bumi kok sepi men. Ihi. Ning jero kandang koyoke. Ihi. UFO cilian, UFO versi LED. Aduh. Panik cah. Ning yo ora ngidak-ngidak kirek ganteng incaran para janda ngene iki to. Ihi. Jo nyedak. Hah? Bahaya. Kowe engko nek kena apa-apa piye? Kowe kan sing utang nih aku. Ra kesaur no. Ihi. Apa kuwi? Ihi. Kenalke, jenengku Ihi Crit. Nek iki kembaranku Ihi Crut. Hah? Kowe iki apa le? Kaya botol kecap mie ayam modelmu. Mariadi ketubruk ontel. Makhluk bumi raine gatal. Weh, malah ngece kowe. Mulai. Omahmu ngendi? Karo pasar Neptunus kae ngendine? Alah, cangkeman. Ihi. Hah? Ihi. Wam. Kena to, wong aku ki tungostan. Apa kuwi? Untu merongos cekatan. Oke. Loh, kok ilang? Mis banteng terus ki. Misterius. Moh, banteng ayo, moh teri aku. Ihi. Kok mabur? Wih, kekuatan super kuwi. Truk melon iso diangkat tok. Truk melon. Gendut. Cangkemmu kuwi. Oh, ihi. Hah? Aduh. Balungku ceklek kabeh, Ndut, mbok tibani. Kok iso? Awakku langsing lho padahal. Patakmu kuwi langsing kaya truk melon full muatan ngene kok. Ihi. Bocah kurang ajar. Arep tak jewer tapi ra ono kupinge. Hah? Ihi. Rene kowe. Aja. Ihi. Malah mlebu omah. Cekel ketaki. Untu. Ihi. Raine welek kaya alien. Kaya apa? Kaya alien. Awak dhewe ya alien iki. Awas kirek merongos. Lah kuwi Pak Emake Ihi Crit karo Ihi Crut no. Crut. Lah kuwi miojene. Hah? Heeh, miojene iki. Kok iso teko kene yo bensine rantek-entek. Loh, ro ngerti to kowe? Ki bensinnya unlimited, soalnya dilengkapi teknologi tekrung. Apa kuwi? Entak nyurung. Ning jero omah anakmu. Ihi. Mandek kowe. Ihi. Wale. Dikarungi wae. Anakmu loro ke kelakuane kok iso gateli ngono ya, Pak? Lah piye neh? Cilikane diombeni susu kudani landerkat tok. Oh iya makane. Jane sing varian tekek mulet ya, Pak, ben ra nakal ngene iki. Ngecek ke? Sherlock tak parani. Ihi. Kena. Ketangkep. Nyo anakmu. Ki mau piye ceritane anakmu kok iso teko kene iki? Ceritane iki dawa. Piye? Ceritane. Lah dawa to ceritane? Jarno wae, bojoku kuwi koclok. Koclok tenan nek kuwi. Tel iki aku tel. Loh, hah? Waduh, kleru kirek. Loh, sik Pak, sik. Ono apa? Anaknya dhewe kok tuwek ngene, Pak. Merongos meneh. Loh, apa ki? Garangan Zimbabwe to iki? Garangan Zimbabwe patakmu kuwi. Kowe salah nangkep, Bos. Hayo. Hah? Aja. Siji, loro. Oh, bocah biajindol iki ngrepoti wong tuwa wae. Hah? Loh. Maksudnya piye iki? Aku ya ora ngerti, Om. Ra nyangka aku su, kowe ndek niat kaya raimu. Maksudnya, Om, niat elek.